Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangaken kawula Agus Ardani saking kelas kawan D Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas Muhammadiyah Magelang badhe nyekar micil laras slendra patet songo. Sugeng midhangetaken kagem sedaya mawon. Nem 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 cici cici ci nemo nem nem ci nemo mo nem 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 Cimororo cinem nem nem cinem ro cinem nem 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 ciro ro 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 cici nem nem cinema pomo kaki padha dipun eling ing pitutur sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi roro sarta asis samobarang